Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dahu. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithihi asy-syarif, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khalidin nasa bi khuluqin hasan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina wa rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masyiral muslimin, Bapak Ibu para jamaah pengawasan yang kita saatipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Monggo kesempatan dalu menika sami tansah mujahaken rasul dalam syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Bilih ing kesempatan dalu menika kita sami tasih pinaringan kanugrahan kanikmatan ingkang agung saking Allah. Saya menika nikmat ingkang arupi kesehatan lan ugi kesempatan. Lan utaminipun nggih menika nikmat iman. Nikmat ingkang paling agung, paling ageng ingkang Allah paringaken dumateng hamba-hambanipun. Boten wonten senes, boten wonten nikmat ingkang langkung ageng, langkung agung tinimbang inggih menika nikmat istiqomah anggenipun iman marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku satu-satunya yang paling berharga. Nikmat yang lain, nikmat senes-senesipun menika saged kemawon angsal kemawon hilang saking kula lan panjenengan sami. Nikmat iman menika dipun jaga saestu ampun ngantos hilang. Awit menawi iman menika sampun hilang, naudzubillahi min dzalik, kula sami menika pun boten wonten nilainipun di hadapan Allah. Boten gadhahi nilai di hadapan wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Napa malih nggih sampai rela menggadaikan iman hanya untuk kepentingan duniawi, hanya untuk kepentingan orang yang dia cintai, menggadaikan iman hanya gara-gara napa menika untuk urusan duniawinya yang sangat remeh-temeh, kemudian dia rela untuk menukar dengan imannya. Ini kita berlindung dari yang seperti itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tansah jagi iman kita sami menika saged istiqomah sampai akhir hayat kula lan panjenengan sami masing-masing, sehingga samakin mugi-mugi kita sami sesuai kalian apa ingkang Allah wasiataken dumateng kita sami, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ayat sanesipun dimusbataken wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Rabbmu sampai datang al-yakin, sampai datang yang namanya kematian. Alias kita sami dipun dawuhaken dening Allah supados manembah marang Allah niku terus sampai kemudian datang kematian kita masing-masing. Itulah yang disebut dengan napa menika husnul khatimah. Salam seselawat mugi katetepaken dumateng junjungan kita sami, suri tauladan kita sami, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi dumateng para pendherekaipun saking para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, sasinten kemawon ingkang tansah nderek tuntunan saha syariatipun dumugi menjang wonten ing yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita sami kalebet umatipun Rasulullah ingkang samangke estu pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Masyiral muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita laksanaken kajian kita tasih nggih menika babagan tanda-tanda hati ingkang sehat
Saderipun kita lajengaken pembahasanipun menika, nggih kita imutaken kula imutaken dumateng kawula pribadi lan dumateng para jamaah sedaya, nggih. Kita sami gesang teng alam donya niku kan mboten saklaminipun, alias wonten batas maksimalipun, wonten watesipun, alias panggesangan kita sami teng alam donya niku panggesangan ingkang fana, ingkang suatu saat suatu ketika menika nggih badhe berakhir. Itu sampun secara akal, secara nalar pun sampun sedaya yakin bila kita sami menika mesti bakalipun mati. Nah, nasihat saking Rasulullah SAW dumateng kita sami menika dipun nasihataken Rasulullah paring nasihat dumateng sahabat Abdullah bin Umar, ya, sambil memegang pundakipun Abdullah bin Umar, ya, piyambakipun Rasulullah SAW bersabda, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil." Jadilah engkau wahai Abdullah, hidup di dunia itu seperti orang yang asing. Sebagaimana kita menganggap diri kita ini berada di lingkungan yang asing, alias kalau sampai mereka boten pengen template terus, seolah-olah kita menjadi orang yang asing. Awal sabil atau orang yang sedang menyeberang jalan, alias napa boten salami-lami ini pun bari template terus. Suatu ketika mesti badhe dipun tilarang. Panggesangan kula masih badhe dipun kula lan sami tilarang. Pramila lajeng sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu beliau menasihati para sahabatnya yang lain, termasuk nasihat untuk kita semuanya. Fa idza amsayta fala tanzil as-subah, apabila engkau ada di sore hari maka jangan sampai kemudian kamu menunggu sampai esok hari. Wa idza asbahta fala tantadhiril masa, jika engkau ada di pagi hari maka jangan sampai engkau menunggu sampai sore hari. Awet menapa besok belum tentu jadi milik kita. Nah, kita di pagi hari belum tentu kita sampai nanti sore. Kula sami wonten ing sonten ngeten iki, dalu ngeten iki dereng kantenan, besok pagi kita masih bisa melihat matahari terbit. Niku rahasia saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila nggih kita sami ginakaken saestu wekdal ingkang tasih Allah paringaken dumateng kita sami, usia umur ingkang tasih Allah paringaken dumateng kita sami, nggih menika damel memperbagus bekal kula lan sami, damel panjenengan kita sami dinten kehidupan akhirat, kehidupan yang kekal abadi. Pramila di antawisipun misi napa menika wekdal usia sami nggih menika kanthi menghadiri majelis ilmu, majelis taklim, nggih ngadakan agenipun ibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah menika manfaatipun ageng saestu. Minimal nggih menika damel pemut untuk mengingatkan hati kula sami menika supados senantiasa teringat dengan kehidupan akhirat. Nggih. Supados boten sampai supe, boten sampai dipun leruaken kalih urusan dunia sibuk dengan donya padahal donya niku badhe dipun tilaraken, nggih. Lan badhe menempuh perjalanan untuk kehidupan yang kekal abadi iki wonten ing akhirat. Pramila amun ngantos panggesan teng alam donya menika dadosaken kula sami menika ngleruakaken babagan urusan akhirat kula lan panjenengan sami. Masyiral muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ciri-ciri tanda-tanda hati yang sehat, yang ketujuh, perhatiannya memperbaiki amal lebih banyak daripada perhatiannya pada amal itu sendiri. Dados hati yang sehat itu sibuk untuk ngatosaken bagaimana amal saya ini bisa baik dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku fokusipun. Mboten fokusipun mboten bagaimana saya beramal itu sendiri. Ananging fokusipun menika nggih menika bagaimana supados amal sami menika menjadi baik dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jagi ikhlasipun, jagi niatipun, menika dipun gatosaken saestu. Sibuk untuk memperbaiki amal.
Karena yang dijadikan acuan bukanlah kuantitas dari amal tersebut, mboten kataipun amal ingkang kula sami tindakan. Ananging dipun tentokaken kalian kualitas amal kula lan panjenengan sami. Wadah amalipun nek mboten berkualitas. Yen pangapunten kadang-kadang gara-gara salah niat niku amal sing gede, amal ingkang besar ageng niku dados sia-sia. Gara-gara salah niat. Nah, itu pentingipun niat. Pramila mboten masalah kuantitas, jumlah banyaknya, ning kualitas amal itu sendiri. Lan Allah menika paling remen dumateng amal ingkang dipun tindakaken kanthi mudawamah. Nggih menika terus-menerus kontinu meskipun amal menika sedhik. Amal itu mungkin kecil tapi terus-menerus kontinu ngoten. Misalipun nggih nindakaken qiyamul lail 2 rakaat plus tunggal witir ning rutin. Setiap malam bangun 2 rakaat tambah 1 witir dan 2 rakaat tambah 1 witir. Itu lebih Allah tresnani tinimbang nggih nindakaken salat nggih 11 rakaat full bariku blas mboten nate qiyamul lail. Mung napa menika pisan niku bariku terus boten amal mulih. Lah niku boten dipun tresnani. Yang lebih Allah cintai itu meskipun sedikit tapi kontinu. Saged dipun jagi amalipun kala wau. Sedekah subuh misalipun walaupun hanya sedikit, ya, entah 500, entah 1000, entah 2000, utawi pinten, ning rutin itu langkung Allah tresnani. Karena apa? Mudawamah itu yang lebih Allah cintai. Daripada bulan infak gluduk bariku langsung blas ra tau infak meneh. Itu yang paling Allah cintai itu yang mudawamah, amal yang dikerjakan dengan kontinu. Ya meskipun hanya sedikit, tapi kalau ikhlas itu jadi luar biasa. Akan tapi kebaikan amalnya dan penjagaannya dari hal-hal yang menghapus pahalanya. Nah, ini yang dijadikan acuan di dalam beramal itu. Oleh sebab itu, setiap kali beramal ia berusaha ikhlas dan mengikuti sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas, lajeng mengikuti atau inderek sunnahipun Rasul. Ittiba marang sunnahipun Rasul. Awet syarat dipun tampilipun amal kula lan panjenengan sami, syarat dipun tampilipun ibadah kula sami harus terpenuhi 2 syarat menika. Yang pertama, hendaknya amal yang kita lakukan itu ikhlas mencari ridho Allah. Niat yang ikhlas terlebih dahulu. Yang kedua, benar. Maksudnya benar apa? Ittiba marang sunnahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Benar sesuai dengan tuntunan syariat. Ittiba marang sunnahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sawaban. Pramila sampai kemudian Fudail bin Iyad ya, beliau mengatakan sesungguhnya amal itu ya tidak akan diterima ya, tidak akan diterima sehingga amal itu dikerjakan dengan ikhlas dan benar. Kalau cuma ikhlas tok ning mboten terus. Mboten terus harus mboten sesuai kali tuntunan syariat. Mboten ditampi. Niat ikhlas tenan, ikhlas. Nggih. Ning ternyata ikhlasnya damel napa menika? Damel maringi sesajen misalipun niku. Ikhlas ngamalipun ning damel napa? Mboten dumateng Allah, dumateng salianipun Allah. Nggih. Ikhlas, ya kan aku ikhlas ora anu, karepku dhewe ora kok dipaksa. Ning dengan jalan yang salah. Ini nggih boten dipun tampi. Kok dipun tujuan dumateng salianipun Allah. Poso. Nggih. Poso napa menika? Poso mutih napa poso napa lah. Jambel nglakoni supados sekti napa lah. Nah, niku. Ben sekti, ben kebal, ben iso ndelok jin. Mungkin ana poso ngrawat napa poso napa mleh. Pokoke suwe. Ngebleng. Ngebleng itu berarti poso ra mangan-mangan. Iya. Ada ngoten niku ya. Padahal saum menika wonten tuntunanipun enten syariatipun harus sesuai kali sunnahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam, sesuai kali tuntunanipun Rasulullah. Ya. Nek boten sesuai apalagi diiringi dengan niat dan yang lain kuwi. Nah niku boten terus. Enggak diterima, harus sesuai dengan sunnahipun Rasul, sesuai kalian ajaranipun Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Koso wangsulipun pun sesuai sunnahipun Rasul, gitu. Enten tuntunanipun, enten dasar tuntunanipun. Ning boten ikhlas niku nggih boten dipun tampi. Sehingga amal kalau wau dipun tindakan ikhlas sesuai kalih sunnahipun Rasul, sesuai kalih tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika nabi badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ia menyaksikan dirinya kurang maksimal menggunakan anugerah Allah dalam memenuhi hak-hak Rabb-Nya. Terus nganggepipun mesti kurang terus, ya Allah, sholat saya ini belum apa-apa. Kualitasipun apa melih? Berbicara kuantitas saja mungkin mungkin kula sami dereng begitu maksimal. So napa menika sholat sunahipun, menjaga sholat rawatibipun saged tertib niku kadang-kadang nggih berat gitu. Niku dereng berbicara babakan keikhlasanipun napa menika kekhusyukanipun. Urusan sholat kula sami menika. Wong nalika sholat niku mesti wonten kemawon gangguan godaan niku mesti ada. Lintasan-lintasan berpikir itu ada. Hati kita itu ikut napa niku berpikir ya macam-macam. Ya lisanipun nggih ngucapaken napa menika doa-doa nggih, maos Al-Fatihah, maos surat-surat ya. Ning hatinipun ternyata kemana-mana, entah bagaimana. Nah niki nek babakan kekhusyukan niku periksa hatinipun masing-masing. Nggih, mulai dari takbiratul ihram sampai salam niku kira-kira antawisipun emut marang Allah kalian emut marang sakliyanipun Allah niku tasih kathah pundi persenanipun. Nah, niku napa menika dipun paringi pahala niki sesuai kalih niku nggih. Kekhusyukanipun kula lan panjenengan sami. Awet nek nami gerakan kemawon nggih, salat nami gerakan kemawon nyuwun pangapunten nggih. Jangan-jangan salat kita hanya dinilai seperti salatnya orang mabuk. Yang kita nggak paham apa yang kita baca, mungkin sholat. Padahal hati ini pun boten hadir, hatinya lalai kemana-mana. Padahal kita urusan itu nembe mantep marang Allah Subhanahu Wa Taala, nembe ibadah marang Allah Subhanahu Wa Taala, berdialog kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ternyata hati kita ada kemana-mana. Padahal Allah ngirsani gerak-gerik hati kau sambil itu Allah pirsa. Iwas sampai takbir Allahu Akbar nggih. Kemutan sing nopo-nopo waduh. Masane kok udan meneh. Ngoten udan saged ganggu napa menika pikiran kula lan sanasane nggih. Maos napa menika Al-Fatihah ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngoten niku pikirane pun teng pundi-pundi. Ning sok terkadang ngoten niku gangguan-gangguan napa menika dalam kekhusyukan itu enten kemawon. Jangan-jangan kita sholat kita harus seperti sholatnya orang mabuk. Padahal Allah berfirman, la taqrabus sholat wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Janganlah kalian itu mendekati sholat, janganlah kalian itu mengerjakan sholat dalam kondisi mabuk. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu ucapkan. Nah di antara sebab supaya sampeyan sakit salatipun khusyuk, nggih. Salatipun sakit berkualitas, saged napa menika meresapi dan menghayati salat kula lan sami, sehingga sakit ngraosaken lezatnya kita bermunajat marang Allah, nindakaken salat niku nikmat, mboten napa menika dados beban. Niku di antarasipun kanthi memahami napa ingkang kula lan panjenengan sami waos ngene salat kula lan panjenengan sami. Lah pripun Pak Ustaz? Kula mboten paham bahasa Arab. Lah paling mboten minimal menika berusaha sing wajib-wajib menika sing rukun-rukun menika dipun pelajari. Nanti belajar untuk salat khusyuk niku harus kita lakukan. Ayat wonten kita nanti disebutaken enten tiyang niku tindakan salat 60 tahun mboten nanti dipun tampi salatipun meskipun hanya 1 rakaat. Masyaallah. Jadi jangan
jangan kita juga seperti itu. Pramila tiyang kang hatinipun sehat, hatinipun bersih, menika senantiasa merasa kurang maksimal. Nek sampun menika sampai merasa aku ibadahku akeh, ibadahku maksimal segala macamnya, niku justru nggih tanda-tanda malah hati kula sami itu lebih bermasalah. Nek hati yang sehat justru merasa kurang terus, Pak. Walaupun orang menilainya ibadahnya sudah luar biasa, ini piyambake terus merasa kurang. Terus introspeksi piyambake pun merasa kurang maksimal dan kurang maksimal. Padahal sampun dianggap yang lain mungkin sudah jos luar biasa. Tapi bagi diri sendiri saya kurang maksimal. Niku hati yang sehat seperti itu. Mboten puas dengan amal yang telah dia kerjakan. Nah, boleh sampai ujub, nah, ini berarti masalah. Ya, ujub dengan amalnya. Wah, aku wis buat kaji yo. Wah, aku wis sedekah bangun masjid iki sing bangun yo aku. Aku sing ngene, aku sing ngene. Wah, pahala aku sing akeh. Lah, sampun ngoten niku niki penyakit hati. Penyakit hati. Hati-hati. Dalam kondisi seperti itu justru ya bisa jadi amal yang kita kerjakan itu hambar maksud. Seperti debu-debu yang berterbangan hilang. Eman-eman. Pramila ini betul-betul menjaga amal itu berat. Menjaga amal itu berat. Sampai sebagian sahabat yang mendikau perkara, kalau saya diantaranya mengetahui perkara yang gaib, ya bahwasanya saya itu mengetahui ada satu amalan, ada satu sholat saya yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak ada perkara gaib yang ingin saya inginkan kecuali jalan kematian. Nek ngertos enten salatipun ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu Wa Taala niku piyambakipun pengin sebatas ya napa menika meninggal dunia. Nek yakin, nek gane dereng mangertos, mboten mangertos apakah ibadah sholat saya ini sudah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya tentunya tidak berani kemudian sekarang juga kan mati. Awalnya kalau tasih merasa kurang maksimal, ini suara. Nopo boleh pulang dengan sama. Lalu ia tidak mengungkit-ungkit amalnya kepada Allah atau manusia. Boten dipun ungkit-ungkit amal kula lan sami. Niku namung badhe ngrusak amal kula lan panjenengan sami. Kalau tidak kira masjid iki semua kira yo mergane bantuan ku sumbangan kowe. Sing ora sak ngene ya aku ya. Dicerita-ceritake ngoten niku lha ngoten niku pun entek pahalane pun. Sia-sia. Tidak diungkit-ungkit. Terus amal itu sampai ikhlas niku nyuwun pangapunten kados dene panjenengan bocah ten wingking niku pun boten jenengan eling-eling. Maka dene kaya apa kaya bentukipun boten gagas niku. Pun ikhlas gua menika. Ora tau dieling-eling kok. Boten ate dieling-eling go apa. Kula inti mau sing sampai di mana nanti mau pelatih ini belum gagas nih. Kok itu calonnya? Ini kayak ikhlas seperti ini. Alasan apa? Tidak mengungkit-ungkit amalipun kepada Allah maupun kepada manusia kecuali samangke dalam rangka untuk tawasul. Tawasul itu yang minta pertolongan dari Allah Taala dengan diantaranya dengan amal soleh yang pernah dia kerjakan itu boleh. Bertawasul minta pertolongan Allah SWT kanthi napa kanthi lantaran amal kula lan sami ingkang sampun dipun tindakaken niku para ulama sepakat boleh. Kados dene kisahipun 3 orang yang terjebak di dalam gua, kemudian mereka mau keluar boten saged nggih badhe mentasake gua itu tidak bisa. Awalnya napa ada batu yang mengelilingi dari atas penutup pintu gua. Akhirnya mereka salah satu di antaranya kemudian menyampaikan pada yang lainnya, ya tidak bisa kita mau keluar sini kecuali dengan cara bertawasul, dengan cara berdoa dengan menyebutkan amal kita yang paling soleh, yang paling ikhlas. Maka satu persatu mereka berdoa pada Allah Taala, bertawasul dengan amal soleh yang mereka kerjakan. Ya Allah, saya itu punya pembantu. Ya. Lah pekerja saya itu ketika belum sempat mengambil gajinya dia sudah pergi. Kemudian gajinya itu saya kembangkan, saya investasikan menjadi satu peternakan yang besar. Peternakan kambingnya banyak pun lengkap kalih penggembalaan itu sekalian.
Suatu saat setelah sekian lama pembantu itu, pekerja saya itu kemudian datang lagi, mana gaji saya dulu yang belum dibayarkan. Ya. Maka dia menyebut itu, lihat di situ ada kambing-kambing yang banyak serta dengan pengembalaannya sekarang, itu semua adalah hasil dari gajimu semua. Akhirnya nama dipun pendet sedaya, dipun beto sedaya, mboten kok ninggalke sebagai bentuk terima kasih ini sebagian untuk Tuhan, enggak. Semua di bawah digiring semuanya. Diambil semua. Ya Allah, kalau memang itu adalah betul-betul ikhlas karena mencari ridho saja ya Allah, maka bebaskan kami dari batu besar ini. Akhirnya batu bergeser ini kita lepas. Sampai yang kedua juga berdoa dengan bertawasul seperti itu. Ya. Kemudian yang ketiga juga seperti itu. Sampai akhirnya pun apa? Sampai bebas keluar. Itu boleh bertawasul dengan amal soleh yang seperti itu boleh dalam kondisi-kondisi yang sulit. Itu kemudian kita bertawasul dengan mengungkapkan ya amal-amal yang dirasa itu paling ikhlas untuk kita kerjakan. Itu boleh. Ya, ini penyakit ujub, sombong, ya. Karena sampun berapa saat lah beramal begini, saya sudah sunnah segala macamnya, ya. Saya sudah hijrah lama, ngaji sudah berpuluh-puluh tahun saya benar itu. Ya. Sampai akhirnya pun apa? Ngeremehkan yang lain yang mungkin belum seperti kula panjenengan sami. Sing dereng ngaji mah kemudian diperemehkan. Wah, kayak opo ora tau ngaji. Nah, aku semua ngaji proses ini. Wah, iki kira-kira ya. Nek mati yo surga. Nah, niki sing jamin aku surga sinten nek. Pramila nggih niku amal itu mboten dalam rangka untuk dadosaken kesalahan menika ujug. Semakin kita beramal banyak, semakin ikhlas patos ridhanipun Allah, niku justru mesti niku semakin tawadhu, semakin merunduk, semakin menunduk. Mboten kemudian semakin merasa kita itu sudah hebat, ya. Sudah seolah-olah surga itu ada di genggaman kita sendiri. Justru kita merasa kirang terus, itulah hati yang sehat. Dia merasa kurang maksimal. Yang ketujuh, yang kedelapan, bila luput melakukan satu ketaatan dia merasa rugi. Nek napa menika kursami menika biasa nindakaken sholat berjamaah rutin wonten ing masjid, kok sampai ketinggalan mboten saged nindakaken sholat berjamaah teng masjid, niku hatinipun menyesal. Hatinipun menika mboten sekeco, rasipun rugi. Jangankan ketinggalan sampai tidak berjamaah di masjid. Umar bin Khattab itu namanya sekedar masbuk. Gara-gara sibuk ngurusi kebun. Napa yang dipun tidak kali Umar bin Khattab? Kebun dipun sedekahkan. Ngono Pak. Mau gara-gara nama masbuk, gara-gara sibuk ngurusi kebun sampai akhirnya pun terlambat datang ke masjid sampai akhirnya masbuk. Niku mawon sampai kemudian gara-gara kebun ya dadi aku salatnya masbuk disedekahke Pak. Itu masalah itu marang atau ini luar biasa. Kerugian yang ia rasakan bahkan melebihi orang yang bakhil ketika kehilangan keluarga atau harta. Ini sak nyesel buat ya Allah. Pak mau tangine karipan sampai subuhe kelewat. Subuh sampai orang jamanan masjid. Bang dan kadang-kadang niku subuh niku memang ya kata-kata tempat itu memang jamaah pun biasanya itu langkung sekedhik tinimbang jamaah sholat maghrib. Nek maghrib niku bisa kuatah. Nek mungkin nek subuh niku mengalami penyusutan. Tempuh di papan niku kok persane mengalami. Anggo subuhane mesti wis sing teko ya. Niku mawon. Sepuh-sepuh, mesti pemuda-pemudanya Junadi, anak-anaknya Junadi, nah, kukai rakyat tangi, kok rakyat tangi nopo mungkin gara-gara dalune pun begadang sampai larut malam, gitu. Begadang sampai larut malam dibangun ke aneh tangi ini pun, gitu. Jadi memang harus dilatih sejak kecil. Sejak kecil, sampun usia 7 tahun ke atas itu ya sudah saatnya dipun
ajak dibangunkan putranipun. Jenengan dados tiyang sepuh ya kudu tegel. Kudu tegel napa menika? Putrane ditangeke, ayo le salat nang masjid. Niku kedangan niku nek boten ngoten niku angel Pak mungkin Pak. Nek wis gedhe ngoten niku kok tangi dhewe ya angel Pak. Mungkin nek pun gedhe jenengan tangeke ambil nesu-nesu ngoten niku jenengan keras sithik ngelawan. Apa pun gedhe. Nek jadi cilik kan ora ngelawan. Masih kecil, walaupun mungkin awal-awal kalau berat, tapi harus dibiasakan. Sambil dikasih motivasi, kasih masukan. Itu harus kita lakukan. Supados napa generasi ini pun masjid itu mboten hilang. Mungkin generasi masjid ini pun hilang lah niku. Sing hadir namung sing sepuh-sepuh. Lah pundi para remajane, pundi para anak-anak itu. Termasuk kajian ngeten iki saged jenengan nggadhahi putra-putra diajak. Supados semangat. Terbiasa midhangetaken pengaosan. Lah tinimbang napa menika? Nek pangapunten mung dolanan HP. Dolanan HP terus. Kadang-kadang jadi problem orang tua hari ini kan gara-gara ini iki wis ngene betah. Mboten remen ten masjid, remenipun mungkin ten tongkrongan. Gitu, perapatan, apa pos kampleng, apa wah sekarang ini ngeten iki, pun kelompok bareng-bareng, pos ini kok miring ngeten iki, wah ini mesti, nerane game ya, nonton, ngeten, game ya, nonton, karena biaran kan paling mau biaran, soal nyekel biaran terus, gitu, biaran nopo, itu yang kadang-kadang dados kendala bagi orang tua. Ini kalau pribadi, anak walaupun sudah ke pondok sekalipun ya, tidak diperkenankan untuk membawa atau mempunyai HP sendiri. Bukan paling Pak. Bukan di HP dewi kan akhirnya pun ya, kontrolnya agak susah. Nah ada dua HP, HP umine. Sehingga saya pun kontrol. Ya. Penggunaan HP itu bisa dipun kontrol. Nah ada game. Ora oleh Pak. Awalnya game itu dados kecanduan, Pak Apunten. Nggih. Engko nek sekulino game online ora mulai wah niku saged kadang-kadang melalaikan waktu, Pak. Game online itu melalaikan waktu. Itu akan orang tua nanti akan nyesel. Nggih. Mulai ada jelasan kene iki terus jutek Pak nanti kuota. Nggih. Bayar terus larang. Kan salat megah akhiripun. Nah niku ruginipun niku Pak. Nah, orang yang hatinya sehat menika betul-betul merasa rugi ketika napa menika kehilangan dari satu ketaatan yang dia lazimi. Sebab dia tahu kerugian tersebut merupakan kerugian akhirat, Pak. Nggih. Nek rugi donya, turun niku nek rugi donya ora dadi napa Pak. Rugi akhirat bakal cilaka. Ngoten niku. Rugi donya lah dadi napa berarti nggih ngoten. Nek jenengan kelangan sithik napa nesu-nesu lha niku. Jane ora apa-apa, jane rugi donya. Nek bisa kelangan sithik nesu-nesu kabeh diamuk gitu. Wae dinesuani anak rampung apa itu salah-salahke, padahal rampung napa-napa. Mung gara-gara kelangan apa lah mungkin ya mau piringnya pecah, mau semua apa lah, bersih-bersih gitu. Padahal piringnya pecah itu mbok jenengan seneni bocah jenengan jewet kok ciweli ya ora bakal balik piringnya jenengan ya tetep pecah. Ya sabar mawon dikandhani sing sae itu mawon. Jangan nesu-nesu ya ora balik terus para hati-hatine nesu terus gitu rekoso dhewe. Nah niku. Karena orang yang hatinya sehat itu kalau terhindar dari satu ketaatan, terhalang dari satu ketaatan, niku rugi ini pun boten namanya tenanan donya. Rugi ini pun dibayangkan rugi akhirat niku sing dipun bayangkan itu sangat menyesal sekali. Karena ia merasa sakit ketika tidak mengerjakannya. Selain itu ia juga tahu kerugian dunia bila dinisbatkan dengan kerugian akhirat tidaklah ada apa-apanya. Benar ya? Niku wau cuman bagian pujian apa tadi itu gitu. Rugi dunia ora dadi nopo niku. Rugi akhirat bakal cilaka niku. Nek rugi dunia
misalipun hilang harta benda kita bisa dicari. Nek nek rugi teng akhirat ta? Lek nek golek terus di nek sampun terkadung terlanjur sampai mungkin tengah akhirat, sampai sudah meninggal dunia, kita terhalang dari melaksanakan ketaatan-ketaatan marang Allah Subhanahu wa taala, sampai akhirnya pun teng mriku mboten gadhahi amal ingkang saged napa menika memperberat timbangan kula lan jenengan sami, nyesel. Penyesalannya pun mboten wonten ginanipun. Nyesel. Wong sing pun amal soleh mawon tasih nyesel kok jenengan kok napa boleh sing mboten amal soleh gitu. Wong sing sampun beramal mungkin nyeselin apa? Kira maksimal gitu. Ya Allah, aku dhisik ibadahnya kurang maksimal. Nek misalkan aku maksimal aku ibadah, pahalanya langkung kata, ngoten. Pasti nyesel Pak, napa mulai sing boten gadah amal saleh. Nggih. Napa mulai sing kulino tu tidak maksiat marang Allah Subhanahu wa taala, masyaallah nyesel luar biasa. Nek nyeselipun boten kinanipun. Sebab cepat atau lambat harta benda dunia pasti akan musnah. Gitu. Musnah entah karena memang hartanya itu betul-betul musnah, atau kita yang sudah meninggal dunia harta ini pun boten gadhahi panjenengan. Pun haipun ahlul waris. Jenengan meninggal dunia meninggalkan mobil mewah, ya rumah yang megah, harta benda melimpah, ya. Niku boten jenengan beto sedaya, ya. Boten jenengan beto, sing jenengan beto genane paling 3 lapis kain kafan niku sing jenengan beto. Yang lainnya ditinggal, sedangkan keluarga dipun tilar, harta benda dipun tilar, kembali wangsul wonten. Napa menika? Wangsul melih. Hanya satu yang setia menemani. Amal soleh kula lan jenengan sami. Amal kula lan jenengan yang setia menemani kula sami masuk ke alam barzakh. Dunia badhe dados haipun ahli waris dipun bagi-bagiaken dumateng ahli waris. Sementara yang di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak pernah sirna dan musnah. Amal kula sami, harta benda kula sami ingkang jenengan cemplungke teng kotak niku gitu. Jenengan lepoke teng kotak niku, jenengan infakkan, jenengan sedekahkan, itulah yang menjadi harta benda jenengan yang akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang harta yang kang jenengan titipaken dumateng Allah, Allah badhe ngembangkan, Allah badhe paringaken dumateng panjenengan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Benjing wonten ing akhirat. Gitu. Sanadyan terkadang jalaran infak kala wau nggih, fadilah wonten saking infak, saking sedekah niki Allah ugi kadang-kadang maringi balasan wonten ing alam dunya. Jenengan urusanipun dipun lancaraken, rezekinipun dipun lancaraken dening Allah, badanipun dipun paring sehat dening Allah Subhanahu wa taala. Saged mawon niku berkah saking napa menika infak lan sedekah kula lan jenengan sami. Wa indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Apa yang di sisimu akan lenyap dan apa yang di sisi Allah akan kekal. Nah, pramila jenengan boten sak napa menika iman-iman nitipaken harta benda panjenengan niku dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah badhe kekal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sing penting ikhlas. Apabila seorang saudagar tidak melakukan transaksi penjualan yang memiliki nilai laba 27 dirham yang ada dalam satu kotak, tentu ia akan menggigit jari penyesalan. Nyesel. Wis dagang tapi ternyata mboten closing, transaksi ini pun gagal, tidak terjadi penjualan. Padahal nilai ini pun 27 dirham. Tentu dia akan gigit jari menyesal. Karena itu orang yang tidak menunaikan sholat jamaah yang pahalanya 27 kali lipat lebih banyak daripada sholat sendirian, itu mestinya juga nyesel. Gitu. Sholat dewe mung siji, sholat jamaah itu likur 27 derajat, 27 derajat dibandingkan sholat dewean 27 kali lipatnya, tetapi tidak menyesalinya. No, nih hati ini pun boten sehat kan, ketinggalan sholat berjamaah ya biasa mawon. Tapi
Tapi hatinya sehat ketinggalan sholat berjamaah ya Allah. Ketinggalan sholat berjamaah wong entuk siji mboten pikantuk 27 derajat. Hal itu merupakan ciri hati yang sakit nek mboten nyesel kalau. Nek mboten nyesel kanthi hilangnya terhalangnya ketaatan amal soleh kok mboten nyesel niku tondo-tondo atinipun tembe sakit. Sebab mengagungkan perintah dan larangan termasuk ciri hati yang sehat. Mengagungkan perintah Allah dan mencintai Allah Subhanahu wa taala itu termasuk ciri-ciri hati yang sehat. Terus enten dawuh niku dilaksanakan kanthi maksimal. Sampun putih sana. Oh sampun. Ya. Oh satu lagi. Nggih. Apabila mengatakan biyen sampun mlebet wekdal Isya, kok sampun mereka sampun enten suara adzan saja itu. Ternyata nggih pun mlebet wekdal Isya. Khawatir mungkin terlalu belandang terlalu kakaan gitu. Boten saya. Nggih insyaallah mangke dipun lajengaken malih babagan menurut tanda-tanda utawi ciri-ciri hati ingkang sehat. Nggih supados napa menawi usaha menika saged mangertosi tanda-tanda hati yang sakit niku kados pundi, tanda-tanda hati yang sehat juga kados pundi, menika saged damel perbaikan kula lan panjenengan sami. Nek misalipun aku kok urung kaya ngono kuwi ya, nek salat jamaah ketinggalan kok aku urung nyesel ya. Nek ora salat tahajud kok aku kok ya biasa wae. Ketinggalan salat subuh ya biasa wae. Niku kan berarti nyadari, oh berarti aku atiku rakyat loro iki berpenyakit. Harus saya sehatkan, harus saya napa menika bersihkan hati ini pun usawis kalau wau sebatas dados sehat. Sebab napa? Semangat anggenipun nindakaken ketaatan marang Allah Subhanahu wa taala mboten napa niku mboten dipun teruraken kewajiban-kewajiban kula lan sami marang Allah Subhanahu wa taala. Awet menawi sami kula jagi hak-hakipun Allah, hak kula sami badhe dipun penuhi dening Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. Nek hak-hakipun Allah dipun tunaikan. Nek mboten dipun tunaikan nggih nyuwun pangapunten. Gitu kadang-kadang napa menika dadosaken kadang-kadang urusan-urusan ini dados tambah sulit, tambah rumit, kathah masalah nggih hatinipun menika gampang stres, gampang gundah gulana. Nggih. Awit napa mboten nate napa menika dadi marang Allah Subhanahu wa taala. Padahal hati yang sehat itu hati yang napa menika yang bisa tenang hatinipun menika jalaran kanthi emut marang Allah Subhanahu wa taala atau zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi minatan yang saged kula aturaken kesempatan menika kirang langkungipun nyuwun pangapunten kathah perintah-perintah pun anggen kawula matur menika saking lepatipun kula pribadi enten tersipun nami saking Allah Subhanahu wa taala mugi Allah Subhanahu wa taala paring istiqomah dumateng kita sami anggenipun iman lan takwa marang Allah sehingga estu kita sami samangke nalika Allah timbali suwan marang Allah menika saged pikantuk nikmat husnul khatimah amin. Amin. Monggo kita akhiri kajian dalam kanthi doa kafaratul majelis. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi